Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau aja lali ndonga dikek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. Ojo pijar mangan nendra kaprawiran ten kahesti pesunen sariran mira cegah dahar lawan Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga materi sing awake dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat. Nanti tekan sakmene wae pertemuan dina iki. Mengko dilanjutne malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.